Os. Jalan ora. Ambune stroberi. Menyan. Aja mau. Aku ora bae iki, Nduk. Halo. Ya, stroberi. Kowe kok aja ngene. Awe-awe ngene to tak tutul. Iki banter lah, ini lah kono ndungu barang. Lho, iso ta ora? Cik. Halo. Ayo, kena. Halo. Wei jane iso ta? Oh, halo. Makan lho, Dad. Ayo. Apa? Tombol apa? Kadoan. Kebablasan kok iso malah. Ayo, rukun dat. Nah. Ijal malah iki banter. Ijal. Banter di. Lho kalau bae ngadep wis. Kanyepen, Mbak. Kanyepen. Alah, bae lo kanyepen. Ora dader wong ngono jane sing ngeloni lho. Coba sing ngeloni. Bang Kangkung. Lah kok iya? Dene kanyepen mulai dhewe tekan omah isih manuke ilang e. Mana apa? Lah kok iso? Loh, Dad, kondak. Halo, Dad. Arang kok nyeluk ae. Loh. CS. Panas berat. Oh, iya. Heh? Lu SS. Dene iki artis oleh le. Artis apa? Papan. Masam boy tapi. Boy piye? Lah kene ape ngeronda mal. Hah? Nggo sarong kok. Oh. Dene Carane dikuah. bopo e, Bos. Bopo apa? Kedawanane penyanyi. Lah kok wis wong ijek sing delok ae lho. Ora entang sithik dongano. Hah? Ado-ado Lho iki oleh makan yo terake le. gara-gara kowe. Lha kok iso? Ana cegatan ngono mah. Ono wayangan yo. Iki mang Kontak terus. udah terus kowe. Iki jenenge apik, Bro? Coba. Roy. Ana kepanjangane. Coba. Roy gede. Aja mau buka. Buat delok ora buka ngene. Belas ora mingkem. Kowe Mingkem apa? Kono ngempet wetenge lesu dicekeli ae ngene kok. ora buka embon ngene. Ingeti apa? Ingeti apa? Tahu aku. Ayo. Hah? Wis mongke ditutupno. Wes kok iki. Iya. Itu tono ae. Ayo. Lah iya kok gara-gara iki mana?
Lu kene satu bilang sirai. Kira nek sujud syukur to rezeki tapi ya. Ayo urung to dua ayo sujud syukur. Gayane. Dikat. Nggih, samenika pagelaran seni bareng sampun paripurna. Hah? Apa? Ae tok wis diunggahno mape joto sing kancane. Daripada aku mati dong tak bari sik. Wis angune. Mas, iki ganongane sedelok ae. Iki ana tari jaranan. Iko. Cah cilik-cilik seragaman kok. Kuwi ora jaranan. Kuwi tari sing viral. Ngene. Yo, ding pak dung ding dung pak dung ding pak dung ding dase karo ngene lho. Dase. Yo. Ini sikile rogok peko. Lah mlaku. Etek. Nek ngono iku urung patek, apa urung patek terkenal? Urung patek ABYP. Sing rada terkenal iki lagu terbaru, Mas. Kicau mania. Kicau mania. Dingkas pondang-andang, manukku rada ndangak. Manuk iki siap nembak kondangan lho. Manuk iki siap nembak kondangan. Ora. Sesuk dadi anak. Sesuk dikerok cah cilik-cilik lho. Aku main nang kowe genep saulan. Apa? Lho. Tapi gak apa-apa. Tapi gak apa-apa. Apa-apa piye? Lho, tapi kowe lagi ngene ngenyek. Raim ngenyek. Lho guyu ta lho ngenyek. Aja guyu kok malah ngenyek. Menang. Hah? Halah kowe guyu diunggahno nangis ngono. Ayo. Apa? Apa? Lu kinten jaranane
jam 12 lho, Dik. Iki ana jaranane, Bu. Enak. Halo. Panitia. Oh, jaranane terucap kare. Oh, wis bar berarti. Wis bar. Berarti karek kowe tok. Wis rasaan kok barongan iki to. Lho, Rambute. kok iso? Hah? Kok iso ngono? Iki lho sing apa jenenge lah. Lho kok iso kuntet terus lho. Kowe aja kunat-kunat terus. Kok kowe terpesona karo kegantenganku, Bu. Wah. Kowe lagi omong ngono. Kowe lagi omong ngono. Bae kalau karo ngene. Ya Allah, teng-teng. Wah, bahaya berarti. Bahayane. Bahayane. Lu aku jangan lari. Nek nang omah karo mbakku itu Leng udang. jangan diam aku terus. Lah kok malah mau papat. Lah kok malah weno. Lu jangan ngene-ngene kok. Kowe ku Aja ngono. Ya. Piye? Ora ketang sithik, mbok sithik didongakno mak gimana kene. Apa desa mesti. Lho lah mbok kok ono. Halo. Bu iki mah desane ngendi, Bu? Mangsen. Mbak, nganu sing dua ya? Wah langsung Mangsen. Iya. oh alah, ya ora ketang sithik tak dongakno. Nggih, mugi-mugi masyarakat langsung diparingi apa rezeki ingkang melimpah ruah. Sok nek turah kena dinggo tuku Tegal sawah. Sok nek tuane kena dinggo munggah Mekah Madinah. Sok nek turane iso dinggo tuku omah. Ya tak dongakno sing duwe utang muga-muga utange ndang lunas. Gak ngono mbak iki lebih yantre ketara nekaken utang kok malah. Gak ada utang ya utang ya. Apa ibu tak melak aku? Oh, batuan. Oh ya. Cuci gawe loro gawe Pak. Ora dade. Dilanjutno.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ยกมาสิ่งเล็กๆต่างกันหนึ่ง